Alah bocah. Wis diomongi ora usah melu kok malah siap ning kono ya ngopo ngono lho. Aku pengen melu mancing kok ora oleh lho, Pak. Lah wong kowe ora dipancing kok arep melu mancing lho. Emangnya iki rakes. Iki yo pancing, Pak. Alah. Lah wong pancing saka pring kaya ngono arep go mancing ning kolam iki ya iso diguyu iwake. Prah, peletin iki, Prah. Pelekan, peletin. Mancing iwak modele yakin, Pak. Alah, aku arep yakin bulukin dikumbah suklin. Ayen pancing kaya ngono kuwi apa ya iso entuk iwak, ora mungkin. Ya wis, yen kowe dok melunya iki digawa. Wis Prah, digawa. Ukur. Saya pinggir diri dat, tanggo golek talak iki. Sik to, Pak, ngaku lagi latihan voli lho. Latihan voli barang arep dadi atlet voli piye? Karena aku tadi atlet voli terus melu olimpiade. Kan sampean yo melu bangga to, Pak. Oh, bangga. Ning PHP tok. Kok iso? Wong atlet voli kuwi ora bentuke kaya bal voli ngene iki. Atlet voli iki gedhe, lonjong, dhuwur. Kok sampean iki ngasorke fisik to, Pak? Lah nek aku bunder, memang sampean ra bunder. Iya. Aku ki bunder. Ning aku ki tahu diri, Dot. Loh, hati kula tidak tahu diri. Iya no. Kan aku ora kepengin dadi atlet voli. Oh, berarti kula ingin jadi atlet voli, kula tidak tahu diri. Oke, enggak apa-apa. Ya ngono kuwi nonton kondisi to, Dot. Lah wong posisi pemain voli kuwi kan dhuwur. Kuwi sematane yo wet ngono kan apik. Lah kowe demok kucir kowe ra gathuk. Arep dadi atlet voli. Sik to, Pak, sik. Kata-kata deh sampean ngasorke aku banget toh. Sik. Kata-kata sing ndi? Kata-kata kuwi oke lho, Dot. Sing aku ra gathuk demok kucirane sampean. Lah kata-katane sing kuwi lho. Lah kuwi kan nyatane kan ngono, Dot. Wah, ngasorke tenan iki, ngasorke banget iki. Wes ngene wae. Kowe nek iso ndemok kuciranku 100.000 di tangan Anda. Ya. Oke. Kula nggih ajeng berbagi, Pak. Wah, berbagi apa? Nek sampean iso ndemok sikil kula wenehi 50.000. Kowe iki mung gua detok, Dot. 50.000. Kasih tuh. Wah. 50.000. 100.000. Sini. Menang kira kudu ngasor ketok, Pak. Perkara kucirane dudu 50.000. Ya wegah, kene we racikane pakan gawe larang kok jaluki. Niat mancing ki mau-mau nggo pakan. Mancing kok nganggo umpan, ora ketok yakin. Ora apa-apa, Pra. Awak dhewe mancing rasa nggo umpan. Niat ingsun mancing nyadong rejeki saking Gusti. Aku yo Bismillah yakin.
Mancing kok tanpa umpan. Ora itu iwak ning etuke anduk. Loh. Entuk anduk. Loh. Entuk kanebo. Wah. Iki didok mancing ora nganggo umpan kok. Iso etuk iwak iki ilmumu apa ta, Cah? Bismillah, yakin, Pak. Niat ingsun mancing ngadong rezeki saking Gusti. Malah diparingi. Rasa kemaki, tak diadai. Kowe malah ucul. Jarimu, Pra. Aduh. Lur, Mas. Pak, bisa, Pak. Lah, piye kowe iki? Aduh, Mas. Lur, Mas. Angel, Pak. Apa? Iki lho, jaringe nyangkut ning sirahe Supra. Bocah iki kok ya enek-enek ae lho. Oh. Lur, Pak. Lah mau ki piye to, Pra? Aduh. Alah. Lur, Pak. Kowe iki malah golek molok, Pra. Ayo mulai sik, Le. Mulai. Wah. Ayo. Tetep yakin. Ah. Bocah senengane gawe panike wong tuwek. Wong iki disalehke ya iso lho, dadak aneh-aneh dienggo kudung. Cah sembrono. Arep dadi manusia jaring ngono apa? Iya. Aniki tanda tidak sing yakin, Pak. Supra ora panik, mosok kowe panik, Pak. Kon ra panik piye to wong kondisine kaya ngene kok ra panik lho. Kowe iki aneh ae. Timbang panik, mending yakin, Pak. Yakin kok. Pak RT, ngampil gaji wesine, Pak. Wis nang omah no. Aduh, Sirahku arep mbok gaji to, Pak. Bu. Jane ono apa lagi? Niki lho, Pak, ora iso dicopot Gandeng jaringe niku mboten saged dicopot. Sirahe Supra ajeng digaji Pak Bogang. Wus, sing digaji ki wesine iki ora sirahe. Sirahe ora apa-apa, Pak. Sing penting yakin. Yakin. Ya lu muni mak, Bu. Graji to, Kang. Lah yen mboten digaji terus nugele pripun? Sini, tak atasane. Leh, ini nek tak garap lah, anu to. Kowe yakin to? Yakin, Pak. Ora yakin ya Pak Bogang ku lho, Pak. Ampun sembrono lho, Pak. Niki anake wong lho. Ora apa-apa, Pak. Sing penting yakin. Sudah aku menengok situ, Kang. Yakin no. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, guru ngono tok wis iso copot. Sampean wae sing ora yakin, Pak. Podo-podo ngawuri sing yakin, Pak.